direbut wis ora abadi ta. Banyak lagi orang dino wis direbut. Ora abadi sih. Ayo sing tani. Ono direbut kabeh to iki. Model Gerindra masa nih kayak PKB. Mau nonton lo padahal ini. Tangan kene ragol yang PKB. Masa. Pas setengah. Pas ki? Pas ki, ya 45 ya no. 45 deh. Gen lega yang ngedonnya ini loh. Rada cilik no, Pak. Rada cilik no. Tapi aja sing jekek-jekek katut lho kowe. Lah kok kuwi? Aja. Yo rewel tadi iki. Satara rewel yo. Bayangane ngene iki lah. Ngapunten Pak Gong, aku tak kados sing cilik riyen jare. Iki ora roh ngerti ngene iki mbuh iki lho. Pindahnya kene Pak anu Ares ndak pas. Nah, iki tolong 15 nah ya. Halo, Assalamualaikum. PTE tekan 3 kiloan lagi. Iya, wis tak timbang ki ya niki. Kadang jalan dulu, Pak. Pak. Eh? Ya urung iki lagi ngiwet 3-4an timbang. 43. Ya. Ya. Wes. Pengelongi, Mbak. Nek ngatek 3 kiloan terus engko pengelongi. Mbak 3 Mbak terakhir ya. Ya. Gara-gara ini loh yang serawong yang ini tuh lah ya. Iya. Lesen kan nyawar gawa gula karo kopi ini ngono sapa? Ngire mau berat anu wong yo. Ah, teo kira nganggo yo. Nah, gue bubung omah. Aku nyawar ulo mre. Pokoknya renek. 40 setengah. Sepuluhan ekor, Pak. Ya. Wah, tak 16 iki. Diantoket Ramli. Jan ra mau malah Demak, arek teko 16. Mati sik yo. Aku coba aku dhewe bingung lho. Ah, 29. Dono, Pak. Dono, Pak. Anjir, ngeden kira mangkat to. Iki to 16 kilo dhewe. Wah, sili oyo Pak 28,5 Arman. Umur pira Mbak iki, Mbak? 40 hari ini. 40. Iki dhewe sini apa? Wap. Uap. Nah, apik mana uap e? Apa kerdus iki? Nganggo kerdus apa? Biru-biru. Iki. Kaya warna kaya iki.
Wap. Lagi iki. Tunjuk. Nah, sorry. 29, Mbak. 29. Tampanono, Det. Saya itu tadi gedang iki. Tandur gedang ngono iki mari apik. Gunamu apa ya, Pak? Aku kurang. Apa gunamu? Talok. Karena kan karo ndak dukune ki mana jalukane apa ngono. Om Bre bingung melar kok ke sing kandang kene apa kandang kono ngono, Bre. Wi demben ke. Ayo jane ya wis anu. Dukune siji apa loro? Dukune padha apa ora? Beda. Nah, gunane dukun Santet kok. Bukan bayi. Ya 7. Ya bayi tenan akhirnya carane. Kayaknya dukune loro to, sitok ngakon nanduri talok, sitok ngakon madangi. Bubrang. Bingung dhek. Kene lor apa ora nggo dukun iki? Lor. Ora nggo dukun. Kok di dukune dhewe, Bre. ono kalah. Lagi dukune. Aku mare uyah-uyah grosok dadi aku. Dadi kalah karo sing segitiga biru kuwi. Ora dhek kira gelem nular-nular kok dhek. Kiri lah mereka. Jadi kalau dhek menyapa ora dijowi dikonmu. Oh. Dhek ben melu. Aduh doi. Ora gelem to? Oh, yo Dukun bayi. Dukun bayi lho. Orang dino ora. Syaratnya aku reti rambut aja dicukur. Jebule kele iki lho kayak padha mbi kayan. 28. Nah, iki apa iki? Syaratnya aja dicukur rambutnya jebule. Ana esok arep panen, tenan. Ben gede. Panen sih. Oke, iki ora cukuran, rambutnya pitik gede. Kiri aja kiri. Wih. Kaya udin memang. Den. Kabeh om poko udin gini. Sampeyan dari mana lek ngujud? Ngirim kajeng Riana. Oh. Iya. Pitu likur setengah. Aman. Buh. Gede dhewe mbret pakane. Anu jagung enggak? Abote bareng enak wong gedhe iki kan. Lakepan deh. Lakepan mangani angin ngono. Sik sembrono. Campur ribet terus barang. Pakane wopor mes aja nih. Ning kono kelareken ngesak. 28. Endang-endang wis salam lho, Pak. Nangge kabare jengkang ngene. Wis digawe media nih, Pak. Bro, Oh, lagi bertumbah tok. lagi abet. Merangan iki kan dino kuwi. Jebule sing kedisian. Padahal kokoh blas ora enek miring, ora enek gap, ora enek piye lho, Pak. Lah ya untungno ya mandek teko tengah-tengah kok ya. Wis bres kabeh. Lagi beres kabeh. Foto. Detikan wingan. Ah. Lah nek video piye tekor separo anjene iki. Lah wong yo aku lagi bar makan kono keruwak kamu Langsung tak video karo Azari karo Wawan. lho wis yut kono keterangan Oh. bigis langsung. Nah, ngene ngasuk suwe. Lah iki petengku iso mandek jegrek ngono lho, le ambruk ke tek ra ambruk kabeh ngono. Gile aku pas karo tau biar lah. Lah iya. Gile lo tuh gile. Lah iki arep anu masuk kontrak musik iki ndak. Oh malah 29,5. Barang musik iki meledak iki ndak teka-tekatan iki. Oh iki tekan gede ya, Herman. Kontrak plus iki. Enggak terus. Aku lho, plus. Kamu malah jae Pak kono padane jalan Kene wis to. Sak bahagiane dhewe wae lho wis totokne. ya golek wong karo telek ge olah ge diisi oleh kodhok cowe cilik ngono. Sapa lek ri? Radito.
Benar. P12. Yang ada orang nyemoro lari Ada sendiri aku ini ana di luar mana nih kan. Harus kalau. Buyuk ke panen lu. Iki dudono syarate apa ono wis aja, Bang. Ini ngopi itu ukuran. Gila aku esuk iki. Sebab liyane. 17 tenan. Jane aku di sak menawa. Ono nduk dhe payu mang dhisik dhe mang tanggane. Nduran payu ini. Bojone kari engko kilo-kilo ki bariki mau sing cilik-cilik. Ya. Ya, iki saiki ki bariki bar timbangan iki. Tadi kita mulai Mas toh. Apa sekolah? Mungkin mang Senin jare wong Senin ke 4 sore sekolah bareng genang ngono kae. Oleh wae. Kira bareng. Kalau ngobrol itu waran. Iki ukur ha. Oke. 17,5. Ngurung kayak dulu lah HP ku mati nih. Dan tahu segala video mau urung ya, Bang. Arek mau gawe video ning ngene. Siapa yang akan ayam kawan, dia itu wae boleh orang. Sekus ragam. Wah, jadi ora dolan aku pring aja ya. Jangan oleh dolar jare. Yo arep nang Amerika kan oleh. Iki biti taleni jadung bareng. Konten kreator barang iki nyopo? Lembu wes prek lu. Iki 27. aku ngetok prank foto ora ngedeng ora kuat. Jimune. Ayo kebot iki. Yo. Jadung barang. Wah, arti nggo jiret. Nyopo rek temen barang. Bener layangan barang ta. Jadi iculono. Oleh Ora salah. Kan semalas ini. Wis jeng katut nang gondang. Ra kelingan dengan biyen. Yo, nggo tenger ya. Itu yang ditarik. Iya loh, dicadong kelingan biyen kayak. Arep bareng gitu kan bocah. Nah, 17. ngomong bayarno. Aku sekarang kilo. Wis ngomong WA, engko ngene aku bagi aku 17 mang ngono. Lagi duitnya arep nggo apa iki? Kalian baterai, kalian munggah tali ini. Iki. Ya.